Halo guys. Halo guys, kita kali ini sore ini sunset matahari tenggelam. Panggah neng waduk Wonorejo. Oh neng Gunung Semeru jenan. Apa? 10 kali berarti 20 sel gas. Nang pundi? Mriki male. Arep mancing kancane malah suruh edas sidol. Golek suket ya iki, Mang. Anu dereng. Mosok golek suket to nggo tas. Mancing. Tak kira golek suket. Mancing. Kok petok ning anu kono, ning pucuk paduk kono. Anu. Kok bledek kok? Pak bledek. Lha iki kok kene gelap apa? Kok kene ya?